aku jiwa memanise Tan samar pamoreng suksma sunuksma jaminaya ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning baron saking liyep layaping luyup pindah pesating supenong sumu-suming rasa jati
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngersanipun sagunging para pundhen para pinisepuh para tamu ingkang winanting pakurmatan katuraken wilujeng siyang. Wilujeng pepanggihan kaliyan kula sangetang brikanca campur sari bintang budaya. Iki mijil saking lalatan Seboto, Ngladak Sari Kabupaten Boyolali. Ingkang kaliyan menika kepareng nuhuni dawuh pamengkugati ndherekaken pahargyan boyong pinahargya temanten. Bagus Giyanto ingkang kaleres atmaja kakung panjenenganipun Bapak Jarwantos kalani Bu Sutini ingkang makoning lalatan kaliyan Nyarete kalih RW 8 Jemawa Taman Sari Boyolali kalampanan jatuh Roro Ayu Dewi Soyamti atmaja putri saking panjenenganipun Bapak Sarbini Ibu Winarni ingkang mijil saking Dukuh Rejo RT 6 RW 1 Jemawa Taman Sari Boyolali. Mugi kanthi pikantuk donga pamujinipun para tamu sinartana nyarengi barokahipun Gusti King Maha Agung lampahing tata upacara pahargyaning panji menika purwa madya ing wusana manggih rahayu niskala sawanipun bintang budaya kinanten Triwiduwati ing antawisipun ing angka sepisan Endah Novita Sari ing angka kalih Rika Susanti angka 3 nipun Elida Suryandari. Dene sawanipun prikansa bintang budaya ing kalenggan menika ugi kepareng kadherekaken kaldang makarya GG Audio Professional Sound System ingkang ugi mijil saking Seboto Ngladak Sari Boyolali sampun stanturaken saking GVS Gondrong Video Shooting Mas Karnu. Wirusing kakane mardikane penggali kepareng nampi sawanipun prikansa bintang budaya.
Derek bingah katur panjenenganipun Bapak Jarwanto sekalian Ibu Sutini inggenipun kepareng kasempatan ngadani tata cara parigian boyong temanten Mas Giyanto kalian Mbak Dewi Suyamti. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, keluarga ingkang ayam tentrem bagya mulya donya tumekeng akhir. Kanthi semanipun bintang budaya ing panci menika badhe ngaturaken suka parisuka satawis namung menika kepareng badhe pun waosaken para keluarga ingkang mangke kepareng badhe kasuwun foto sesarengan kalian temanten. Kapurwakan keluarga saking Bisan Sutresna, keluarga panjenenganipun Bapak Sarbini ing antawisipun manggih Mbah Warno kasuwun foto, lajeng Bapak Nyoto sak keluarga, Ibu Ngatinem sak keluarga, Ibu Tukini sak keluarga, Ibu Tentrem sak keluarga, lajeng Ibu Murni sak keluarga, Bapak Sabar sak keluarga, Bapak Tarnu sak keluarga, lajeng Ibu Wadini sak keluarga, Bapak Tukino sakeluarga, Bapak Tuwuh sakeluarga, Bapak Sudadi sakeluarga, lajeng keluarga ing saing Solo, Bapak Winarno sekalian, Ibu Wiyati sakeluarga, Ibu Winarsi sakeluarga, Ibu Sri saha Ibu Sari Jemugi keparenga satata ing mangke hanya keti palenggaring temanten kasuwun foto sesarengan kalian temanten. Widowati ketiganipun keparenga jumeneng malih. Menika wonten pinjunan ingkang kula tampi saking keluarga Bapak Wiyono kepareng badhe atur pasumbang bawa. Menika panjenengan bertiga ingkang kepareng sopan ndherekaken Bapak Wiyono. Monggo wanci prayogi Bapak Wiyono mirungganing wanci kasumanggaken. Mangga. Wong telung ati kabeh. Padha angkara murka sing becik bakal ketite sing ala bakal ketara jae luwih sing jae hati satune nyendikani dawuh panjenengan badhe ngaturaken dandang gula pun dherekaken Tri Widowati. Penyanyi telu pun kula siapke niki. Nggih menika pamundhutipun panjenenganipun Bapak Sardi SPD. Oh ngaten. Sanipun ingkang kepareng ngaturaken kala wingi nanging wedalipun sek-sekan bilih siang menika kaburih ngaturaken mekaten. Oh ngaten nggih. Monggo radi pinarak mriki, Pak. Nah, dandang gula nggih. Selindro. Anggitanipun pepunden kula sepuh Bapak Sardi SPD. Nguwung tejo nyondro manten, Mbak. Nggih, Pak. Sang Raja Prabawa lenggah dampar denta jumajar prameswarine rinengka rama Putri Domas ingkanan kering endah roncening
sekar kangos ngambar arom bombong risang sinubaya kang katulo pindha kamajaya rate bebrayan bagya mol ya lelagon Bengawan Solo. Kula semangat datang penjeran Mbak. Dhewe ning Tabang Mbak. Bengawan Solo riwayatmu ini sejati dulu jadi perhatian ini sani
Matur sembah nuwun. Bengawan Solo ing saperparang pun aturaken minangkani panyuwunan saking panjenenganipun Bapak Wiyono. Ugi menika wonten dawuh malih dari keluarga Bapak Supriyadi dari Serang, kemudian Bapak Sony Nelson Pamanukan diminta untuk foto dengan temanten, kemudian Bapak Andoko, Ibu Siti Muamaroh dari Ambarawa, Bapak Haji Sodikin dari Indramayu, Bapak Darminto dari Demak, Bapak Jiyanto dari Wonosari, Bapak Nopianto Bayat, Sulis Eka. Menika mangke kasuwun foto kalian temanten atau diminta foto dengan temanten berdua. Matur sembah. Widowati keparang sowan setunggal mega setunggal kapurwakan di Rika Susanti. Dino iki luar biasa. Luar biasa. Aku iso muni luar biasa, nggone Pak Jarwanto kagungan kersa iki disembadani tenan. Disembadani. Pisan ngrawuhke para tamu sumene kae. Lah iya. Ping pindhone ora nampa sumbangan. Ora nampa sumbangan. Sing ping telune piye, Mas? Campur sari bintang budaya sing disopanke. Syutinge komplit. Komplit. Ana syuting sing multicam, tegese sing komplit iso metu ning nggon TV. Ana sing sinematik. Ngerti sinematik ora? Ora ngerti. Wah, ra modern kowe. Iki sing cah loro iki syuting sinematik kok kaya ngon film ngono kae hasile. Wah, kowe ora tau nonton YouTube kowe mrene. Lah HP ku ora nek paketane. Nah, iki muga-muga binerkan dening Gusti kasembatan sedanipun Pamengku Gati. Temanten enggal pikantuk tang suling katresnan, wujudipun golek kencana ing bangkit tata jalma. Amin. Ndang dhewe keturunan. Iya. Nggo nek Pak Jarwanto pengen momong putu. Wah, duwe nek. Pengune Mas Manten. Nah. Suka parisuka Mbak Rika. Suka parisuka. Larasipun pelok patutipun 6. Menika bawa katuraken kagem temanten. Nggih. Biyen aku rak wis kandha marang dika doh wong manis eling jroning bebrayan kebak panggoda yakti ora beda kang srimpeti doh ni masih rawonge duwe ciri khas dhewe-dhewe kok ya. Ngono kok mbok roroi. Nek bengi jarene ora nang omah. Nek bengi ora nang omah. Nek bengi mangkal. Padahal aku banji kok. Ya ora, iki yo duwe ciri. Anu mlaku-mlaku ora ono, Mas. Mohon maaf, Mas. Anu karno sak kanca. Ha iki supaya iso keratan sebab kono iki tamune akeh banget kok. Nggih, lah iya. Nah, sisi kene. Nggih, kaling-kalingan tembok iki lho tamune akeh. Geber. Iya, geber kok.
Iya wis geber karo tembok. Ngene karo. Nah, aja cerak-cerak guangan ku mangming. Nah. Ora. Aku tak nang kene. Ya. Aku nek jejer karo penyanyi suwe-suwe iki. Aku mau urung salaman karo Mbah iki lho. Mbah sapa? Lali jenenge aku. Ora. Kepiye ta bocah iki? Halo Mbah kok Mbah sapa? Kancaku Facebook. Masa Mbah kok nggo Facebook? Oh, kandhani ora percaya. Anu jenenge Facebook sapa? Alek. Sapa? Alek. Alek. Wah, kowe ki lehmu gawe-gawe ki rek. Nah. Mbok aja salin selaka lan maneh citra ing janji jebul teka gandeng marang priya liya ki ditibake panggodaning katresnan dianggitane Ki Sri Susilo Tengkleng Dalang Komboyolali benerin daerah Nogosari. Nogosari. Nggih, mbahku ngerjakke apa? Pak De Priyo. Kelingan aku to. Iya, takon ora. Ora ya. Ngerjakke apa? Ngerjakke lagu napa? Sakaremu sing penting apik. Ayo, napa enten lagu ora apik? Eneng lagu sing ra apik ki eneng. Apa? Walah agek kaspiral. Apa? Nyuy. Kuwi arep nami iki kepiye kuwi ana lagu kok ngono lho. Kuwi lagune cah milenial. Ya iya, yo tibake panggodaning katresnan. Biyen aku rak wis kandha jroning bebrayan kebaing panggoda. Kepesan wanci panglo tanpa berbentuk dedet kang rina
pun aturaken panggondane ngatresnan. Kowe rene sik ngewangi aku. Ngewangi apa? Wah, iki maca kira umum e. Doorpress apa Mas? Oh, doorpress apa man samu lomba apa kowe kok nganggo doorpress? Ya menawa lho. Foto sesarengan kalian temanten saking keluarga Pamengku Gati. Nggih. Ing antawisipun Bapak Budi Arjono, Bapak Bagong, Bapak Daryanto, Ibu Lestari, Bapak Lamdoto, Bapak Joko, kowe iki. Nah, terus. Bapak Sarno, Bapak Sarju, Bapak Jilan, Dilan apa Jilan? Jilan. Oh. Bapak Jiono, Pak Narjo, Pak Parjo, Pak Raharjo, Pak Tukino. Iki Bu apa Pak iki? Ayo pokoke diwaca kuwi anane. Pak Puji napa Bu Puji nggih? Kalian Bu Yatini. Oh, ngaten. Nggih. Makse wonten malih. Bukan Pak Narso, Pak Yoso, Pak Pujo, Pak Anggo, Pak Padi, Pak Sarwo, Pak Widodo, Pak Mursid, Pak Suhardi. Pak Toto Sardi, Pak Widayat, Ibu Warni, Bobo Suyat, lajeng Bobo Slamet, Bayu, Sunan, Bobo Suyati, Bobo Gunanto, Bobo Tukino. Mangke kasuwun nirgo mandi foto. Nggih. Kalian SMA Wijaya. Oh, Jaya Wisata. Oh, SMA Jaya Wisata. Kanca-kanca saking SMA Jaya Wisata mangke ugi kasuwun foto kalian temanten. Kowe engko ya foto karo manten. Iya, aku tak foto. Nggih kenang-kenangan. Jagani nek sesuk wis reneng. Aja ngono kuwi lho. Reneng kene tegese wis mulih. Kene aja ngedek iki lho. Reneng kene kowe mulih ganti nggon nyambut gawe. Terus aku mak teratapnya. Ora. Sasana kudur wangsul pangandali warya. Oh, kula riyen. Oh, ngaten nggih. Bab menika mangke taksih wonten pasegatan beksan Bambangan Cangkil mangke. Nggih. Mbak Elida Suryandari langkung rumiyin. Barengi kowe ngadeg ana penyuwunan lagu. Kowe sing maca layange aku sing ngopeni dite. Ora kuwalik. Patute sing Alah wong wedok ki anggere kon nggon dhuwit hitungane memetir aja mak rek. Ya kowe iki lak ya demi hemat menghemat. Diseseni dite 150. Nah, 150. Mau kaya 200 kok. 200 kowe tumbak cucukan po? Sing 50 nendi ayo? Sing 50 tak sedekahke. Sapa? Tak sedekahke nang nggonmu. Ya iki kok iki. Diwaca sik. Saking keluarga Bapak Hanggo Miharjo, Dukuh Ringin, Desa Sangup, nyuwun gending. Setunggal bawa sinomlo gondang katampen langgam ngujiwat pelok barang. Oke, Nomor kapok kalih kowe. langgam podang kuning sak bawane Slendro Songo. Nomor 3 langgam sadarma pelok 6 sak menika. Engko. Wis. Bongkor aku kowe. Bongkor aku ngujiwat lho iki. Apa? Tur. Nah, 150. Oh, rung mbok waca sing isor dhewe. Apa? Bonus menika arta 750.000 khusus kagem MC. Matur nuwun. Nggih, Mas. Batutane wacanen lho. Apa? Menika artane kagem MC-ne khusus Mas Dandung nanging lagu sak bawane sing ngaturke Mas Dandung ijen matur nuwun. Ora sida, ora sida. Ngono nyambut gawe bareng-bareng kok jero arep kon nandangi dhewe iki rek. Nggih. Suka ya ora ngono kuwi ditandangi bareng-bareng. Kok jero anu kuwi. Nggih. Monggo panjenengan ngaturaken ing pundi? Anu, podang kuning. Podang kuning. Nggih. Nah, bongkor aku kowe. Ora apal ki bawane aku. Ora kulinong. Anu nyuwun berkah saking Pak Pambiyawara. Oh mboten. Wah. Niki saking anu Pak niku saking Sangup to. Saking Sangup. Saking Sangup. Oh niki mesti tanggane Pak Jino niki. Mulakno kok nyuwune kok jan. Oh apa? Memet. Ayo genah cethok kok. Anu niki umpama dipotong 50 ning rasa nggo bawa wonten pripun? Ayo bapakne ora hafal aku terus aja wae kok timbangane aku. Sak tekan-tekane ya. Ayo. Najan wujute mong peksi. Pak Demio engko bawa sing anu nomor 1 nomor 3. Lho gondang. Oh ya. Nggih, Bapak Nono. Ya iya mbok ya sing halus lho karo wong wedok kok. Ora iso nyanding ya demok-demok lho wong. Padule ora ndemok. Demoke wis seneng kok, Dik. Nino Nadyan
wujud temong paksi agawi talining alus manis nangsa make Bocah ayu, dandan yo mat, suarane apik, bojone bagus. Wah, jan komplit. Dite akeh. amin Beda karo aku. piye Rupaku kok ngene, bojoku Bojomu mrongos. ayu lho Mas Eh? bojomu mrongos to Iya. amin ya Allah mbok yo mrongos tenan Ning ra apa-apa kok. Mrongoso tak syukuri. Aku nek duwe bojo ayu kaya kowe, Piye? mbok sumpah mah kloro ati. lho lah kok iso lara Umpamane kowe iki lunga nang rono-rono utawa kowe iki pisah karo kerja bojomu. ngono misale Mesti bojomu kuwatir. lah ngopo Wah, kok gandeng kuwatir lah aku duwe pamit lho duwe bojo ayu ki ning kono-kono mesti digodha wong lanang liya. Nek aku duwe bojo ala, mbok ning omah tak jarke ora nek wong nyedaki. Aman kok. padahal bojomu mbok ler ngono ora bakal piye. Alah, lare mau nyedak kok. Ah nek kae mbah, ha sing ngedram kae, sing penting wedok kok. Sing penting wedok. Heeh. Yo, Iya. Aku ki ya mau bengi dikirimi Sherlockan lho, Mas. di Sherlock. Heeh. Terus? Aku ya ngene. Iya. Lah tapi kula niku bingung niku, Mas. Aku ngono. Ya ora apa-apa, Dik, sesuk tak pethuk. Ya ora apa-apa, terus no. goleki jane ning ndi to Mas manuk ki panggone manukku ki ning ndi dasare manuk ki podang kuning serete apik malah lali le ku ndeleh oh mula nek duwe ingon-ingon ki ora digok sak nggon-nggon lah kurungane mbok gawa no kurungane ora aku kurunganku wis tak guang kok wis aku saiki ganti ora ngingu manuk ngingu sapi metal ben kaya pamengku gati. Nggih, amin. Wage warep buka campur sari kono langsung. Mo. Elok lho. Sambutan lho ya. Lah iya. Goleki si podang jenah. Ibu bunga hatiku nyanding bisa ya, buka celuk, Dik. Iso awan ning omah wis ora kerasan keluyuran nang goleki sing tak sayang kubang-kubang miterakanku goleki ora krasa iso
Nyeras pantes menika pun waosaken malih keluarga ing asuhun putu kalian temanten Bobo Warinti Klaten sekalian, Mas Dendi Klaten sekalian, lajeng Ibu Yanti saking Klaten, Bapak Parno saking Jakarta. Mugi keparenga anyaketi palengganing temanten kasuwun putu sesarengan. Dene wanci prayogi manggih nut dawuh ingkang kula tampi saking Pangandaривoro kepareng badhe pun somanaken pasugatan langen beksan Bambangan Cakil ingkang tur saking Brikonco ing para badhe nawung ridho teman danding sasana parigan menika. Marigi kantur paraga ingkang ing mangke kepareng badhe ngaturaken langen beksan Bambangan Cakil mugi kepareng samapta ing gati saweging diri. Semoga para kanca
Cakil kok kerise prudul kuwi kepiye? Golek gaman liyane, golek gaman liyane. Golekno gaman liyane. Wah, Cakil kok ngisini-sini. Wong keris kok dienggo nujus kok iso bengkong. Goleke gaman sing luwih ampuh. Ayo Mas. Lek golek gaman adoh ora ki. Golek-golek kesin so to? Dalah ra apa. Cakil kok gamane gorok. Cakil. Matane ra ngewasi. Wong wis ora digorok kok nekat obah senam apa piye? Kowe ki omong apa ora krungu mbok nggo mik nyoh, musuhku mlayu, endi musuhku? Matane iki lho. Cakil kok kira. Awas, menampluk tepak. Anu kendang tok Mas, kendang tok Mas. Ayo. Kuwi perang pengkerunduk rondo kuwi.
Iki alur piye kok cakil kok cinta dame. Ngomong nggo megen krungu mbangane semplok. Indonesia jangan suka perang. Cinta damai. Oh, cinta damai dadi cakil karo Janaka rukun. Iya. Akur. Iya. Salaman. Oke. Wes. Janjing klimpe cubles ususmu brodol kowe. Wes. Bali. Bajur kepiye iki? Foto wae. Rasa perang meneh. Oh iya. Yen kaya mangkono ayo foto karo manten wae. Ayo. Ora becik yen to peperangan kuwi yo. Iya. Oke. Wayang model piye wayang kok oka-oke. Gorokmu ki sesuk ditebang ki. Nah, tak balikke. Iya, wah keras men. Cakil kok lemune ra jamak iki kok kan kolesterol. Foto. Iki lho cakil kok gedene sakmene iki. Biasane umum iki cakil ki awake cilik. Gedhe cilik dhuwur. Iki kok gawedhi iki patute iki dadi Rahwana. Nah, wis. Foto cinta damai. Iki Janaka kok malah tukang foto iki lho. Wah, iki Janakane ya kentir ngono. Tukang fotone dhewe. Oh, kowe jam foto. Oh, iya. Aku foto. Wah, edan. Aku dipoto Janaka. Nih. Bisa ora jegos. Lah dalah ra apa. Iso. Wis. Bebas. Oh, bebas. Oh, patrapmu. Kowe sing foto karo cakil. Oh, ducatahe kok arep. Nah, ngono. Matur nuwun. Satas makaten pasugatan Babangan Cakil, beksan Babangan Cakil lumantar sampun kanca-kanca ingkang nyarengi para kadang ridho dharma lumantar DK Catering Mbak Indah Novita Sari ing panungsowan. Monggo diajeng Indah Novita Sari. Cakil kok suruh rukun karo Janaka ki. Lah iya to. Alure rak ya ora ketemu. Gur arep selfie kok ndadak nggo perang-perangan ya. Mbok langsung selfie ngono ya. Ning nek ora perang-perangan mulih reneng keterangan. Oh, reneng keterangan. Ayo kok. Oh iya. Yo, iki diaturke lagu Jumbuhanan Swasana ning manut panjenengan. Ngaturke apa? Sih, niki diaturke sentir. Sentir Lenga Patra. Lenga jelantah. Lenga ora neng, sentir Lenga Patra. Lah apa, Mas? Nah, sentir Lenga Patra apa kaca? Sawanipun Bintang Budaya Campursari GG Audio Sound System. Panas kabul-kabul nyaman tenan
sembah nuwun taksih sareng kalian kanca-kanca bintang budaya campur sari. Ndherekaken kanca-kanca DK Catering ngayahi wajib wonten ing kalangan mriku ngaturaken pasugatan dahar mangke maksih wonten setunggal malih pasugatan badhe batur pasugatan es saking kanca-kanca DK Catering. Pramila keparengan sumeni saking santawis nengga mangkih waradin anggenipun kanca-kanca pramulati ngrampungaken pakaryanipun. Rika Susanti nuwun dawuh panyuwun saking Bapak Angga Miharjo. Sowan sareng kanca-kanca bintang budaya. Nggih. Iki mau wis komplit ana cakilane. Cakilan. Terus iki kanca-kanca bintang budaya ngene sowan ya disengkuyung kabeh sing do makarya. Sound system, video shooting. Terus iki cateringe ya luar biasa. Lah iya, Mas. Iki mangsa borong ganipun panjenengan Mirang Panci. Nggih. Oh, nggih. Menika wonten penyuwunan taking Pak Angga Miharjo ing dereng pun aturaken. Nggih, Mas. Bawa Sunomlo Gondang mangke katampen langgam ngujiwat pelok barang. Ngujiwat. Nggih, pelok barang iki biasane rata-rata penyanyi iki do endo. Iki nganggo bawa? Nganggo bawa nyuwun berkah Pak Priya. Pak D Priya. Heeh, nganggo mic sisan. Iya. Ayo rono. Karo sampean ora. Aku nang kene iki lalu lintas rada padat. Iya, iki wira suarane Ki Gondo Subarno. Ayo, kowe ya presindene Mas Barno. Ya Mas Edi barang. Lah, wis renek. Nusula. Aja to, Mas. Engko Pak D jenengan mang bawa. Kapang kalian swantenipun panjenengan. Duh ni Mas Mus ngoten niku. Ayo mbok sing alus. Oh, ya karo kanca D. Aja Pak D ya sak rarane rada mesra. Monggo Kang Mas. Ya ora patut. Alah ya digawe patut anggap ae kuwi nom. Nah, iki kok. Mang aku ora penak. Lho, ibuke ning kene kok. Ora apa-apa Gur nyileh dheloe kok. Ora kelo kok bali wutuh. Hamenangi jaman Sip. Lah iya. Hewo haya ing keduman milik kaliran kasan
dilalah kersa baca pecah nekang lali luweh kang heling lawan was padha nggih matur sembah nuwun pangapunten nggih Pak Dek kula mboten saged nyawer jenengan. Mboten saged apa? Nyawer. Gus padha-padha le gliding ndak ndina wae nyawer aku. Ayo bolo kok. Lah nggih, nglajengake. Iki paribasan gaman makan tuan ka. Kok saged? Lah iki sing ngersake Pak Dionggo jane Mas Ndandung kudune ngaturake. Niko goretukno menek bawa ngene iki ora pedhot. Ayo kalah karo sing tuwa kuwi anggere tekan daerah musuh mbok tobat kok. Ora geduk. Anu kula niku wedi anggere tekan daerah musuh. Wedi apa? Musuh Taman Sari wah kabeh seniman ndi anggere tekan kene iki ya semeng kudu ngedeke penyanyi ngono ra wis. Maka. Ya. nampi dawuh. Pripun? Saking Pangandaliwara bilih menawa manggih bintang budaya nggenipun sowan boten ngamungaken pahargyan menika. Dados mangke tasipun lajengaken ngantos sonten. Ngantos sonten, Mas. Dadi kanca-kanca iki nganti sore. Kontrake nganti sore. Mbah maghrib, mbah ngisak, mbah sesuk nganti subuh.
Ya aja ngono lho, Mas. Nganti tekan sore. Mosok ya nganti subuh. Ayo mbok menawa gelem ya ora apa-apa tinggal kene. Nah, mengko kadang-kadang kaneman para badhe sesarengan kalian bintang budaya mangke taksih wancunipun panjang sanget. Nggih. Maka San pepuntonku upamane sekat aja nganti layu kuwajak sedokku amung kang mas musti Matur sembah nuwun Mbak Rika sampun paraturaken mujibat risang pinargi temanten sampun kepareng kakandhi manjing wonten gaboraning pendapi paregian sinartan kepareng dherekaken kunduripun para tamu satawis para tamu kepareng kundur samya plerok-plerokan
kuburan. Koke keri ek jaman Kok ya sing eling bapak-bapak iku budaya. Anjene bener kandamu
Nderekaken lujeng kunturipun para tamu. Ingkang panabandhuken terus ing dalem pargian mugi ngantos dumugi palewismanipun song-song tansah manggih rahayu niskala. Panandene maksih kadhiraken kanca-kanca bintang budaya ing manggih ngantos dumugi ledang wanci mirunggan. Satawis kepareng sumene para katang bintang budaya monggo ngerapi pasugatan ingkang kaaturaken kanca-kanca dikagetring rumiyin.